cicari minok cinse kanggo Bapak Ato sareng Ibu Warsi sekeluarga. Dudu saking kula rebut cintane wong sejen, tapi senyatane nokrosi ora bisa kalih. Umpama cinta bisa dicegah, perasaan ora beda pira. Nokrosi majikan Nokrosi majikan nom sayang Nokrosi. Mungkin wis terlanjur kula demen lakine batu, senajan buktine batin terasa hancur. Bisikan cinta nokrosi sing nempel ning dada, sing gawe kula ora berdaya. Kanggo nokrosi majikano sing duwe hajat kanggo sapa kan? Bos mainan Suwun kanggo calonku ngerti jalan. Wong loro anak ikatan bati. Kanggo Mas Pandi, Mas Pandi calonku ngerti jalan. Bos mainan Yayu Rosi majikan nom. Yayu Rosi, Yayu Rosi, Yayu Rosi, Yayu Rosi. Lamun cinta bisa diukur, among nok dewi dari batu. Nok dewi sipate wong wadon. Nok dewi gampang nangis lan gampang ketuwa. Nok dewi wong demen durung kelakon. Mungkin wis terlanjur Nok Rosi demen lakine batu. Senajan buktine Nok Rosi ati terasa hancur. Nok Rosi bisikan cinta sing nempel ning dada, sing gawe Nok Rosi ora berdaya. Nok Rosi, Nok Rosi, Nok Dewi, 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 Nok Dewi. Bos mainan masih kanggo Nok Rosi majikan nom. Nok Rosi, Nok Rosi, kanggo Mas Pandi calonku kaki jalan. Nok Rosi, Nok Rosi, Nok Rosi, Nok Rosi, Nok Rosi, Nok Rosi. Mas Raden Budi Prasetya sedulur sing bulak barel Brebes. Bos Gandrung Kapiluyu Papai Nadia Mamai Nadia, Angka Jiudin wong bongas menangku. Kakak kula pengen kesanding Nok Rosi. Senang aja ora
Nokrosi wong paling bos Jepang senajan bukine Nokrosi bos Jepang batin terasa hancur bisikan cinta Nokrosi sing nempel ning dada sing gawe Nokrosi ora